Monggo kita mulai dengan hadiah Fatihah dumateng Kanjeng Nabi, para wali Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, mugi nampa ingkang kita ngaji niki saged dados wasilah ilmu ingkang manfaat barokah fid dini wa dunya hatta akhirah. Ala niyatina sholih wa ala mana wa salafus sholih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam. Khususan mu'alifatul kitab Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari wa Idris Kamali wa Yai Fakhruddin Manan wa jami'a sadina wa mu'allimin wa jami'a kun alaina wa jami'a. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala nafa'ana Allah bi'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yattaribu lan aja wayang payingan, aja bingung sapa muta'alim li dhajatin maring keramaian. Yasmauha kang rungu sapa muta'alim ing dhajatin. Wala yaltafitalan aja tolah-toleh sapa muta'alim ilaiha maring dhajatin. Niki masih lanjutan adab yang kemarin, adab yang ke-8. Jadi benar-benar lek empun teng ngajenge seorang syekh, seorang guru niku sudah tidak peduli dengan keramaian apapun. Berarti masih kanan kiri rame, niku tetap fokus mendengarkan apa ingkang didhawuhaken kalih seorang guru. Wala yaltafitu ilaiha wala yanfadu lan aja ngipataken sapa muta'alim kumaihi ing lengen klambi lorone muta'alim. Ora usah dolanan, misalkan gawe sorban ya gak dolanan sorban. Ya wis pokok fokus lah. Gak dolanan pulpen. Wis pokok tidak menjadikan suasana niku menjadi tidak fokus. Wala yasirulan ora buka sapa muta'alim anziraihi saking zirai, saking tangane muta'alim. Wala ya'basulan ora dolanan sapa muta'alim biadaihi kelawan tangan lorone muta'alim au rijlaihi utawa sikil lorone muta'alim au ghairihi ma utawa sakliyane yadaihi au rijlaihi min a'dha'ihi saking pira-pira anggotane muta'alim. Mboten dolanan sikil, mboten dolanan tangan. Wala yaftahu lan ora buka sapa muta'alim fahu ing lambe lorone muta'alim, mboten dolanan lambe. Wala yaqra'u lan ora ngobahaken sapa muta'alim sinnahu ing untune muta'alim. Wala yadribulan ora mukul sapa muta'alim al-ardo ing bumi wa nahwihalan sepadane al-ardo bi rohatihi kelawan tapak tangane muta'alim au bi asabihi utawa kelawan pira-pira drijine muta'alim. Wala yasukalan ora ngapurancang sapa muta'alim asabi ayadihi ing pira-pira driji tangan lorone muta'alim. Ngapurancang niku ngeten. Ini ngapurancang. Nah, ini ngeten mboten angsal. Maksudnya apa? Maksudnya ya jadi ketika kita mengaji di depan seorang guru, seorang syekh niku ya harus benar-benar fokus zahiran wa batinan. Jadi jasate dhewe niku hadir, akale hadir, atine hadir. Wis pokok tidak ada sesuatu yang membuat kita itu tidak fokus. Apalagi saat ini kan zaman HP kan. Nah, itu tidak boleh. Jangankan kok HP.
ketika kita berada di hadapan syekh, seorang guru, zikir nyekel tasbih itu lho gak ento. Jadi misalkan jenengan ngaji tengah jenge seorang syekh karo wirid, itu tidak boleh, itu sudah mengurangi adab. Apa maneh dolanan HP kan gitu. Apalagi yang lain. Jadi wiritan mawon ketika seorang guru menjelaskan itu sudah qalilul adab ya. Udah ngurangi adabe dhewe napa maneh sing perkara-perkara niki wau. Dadi ya wis dideleh kabeh. Deleh kabeh bener-bener fokus kan pengajiannya beliau. Wala ya'basa lan ora dolanan sapa muta'allim bi izarihi kelawan sarunge muta'allim wa nahwi lan sepadane izar. Wala yastanidu lan ora senden sapa muta'allim bi hadrati syekhi ing dalem sandinge syekh ilaha itin maring tembok au makhiddatin utawa bantal. Coba senden mon lho tenasal. Masya Allah, ini tambah mendur tambah wangel. Jadi sampean ngaji nggo bantal tenasal ya. Iki lek didawakne tambah ngeri. Wala yu'tilan ora aweh sapa muta'allim asy-syaikha ing syekh jambahu ing lambunge muta'allim au zahrahu utawa gegere muta'allim. Tidak boleh membelakangi seorang guru. Wala ya'tamidu lan ora tetanggenan sapa muta'allim ala yadaihi ing atase tangan lorone muta'allim ila waraihi maring burine muta'allim au ila jambihi utawa maring sandinge muta'allim. Dadi dhewe lingkuh ngeten. Duduk seperti ini di depan seorang guru niku qalilul adab. Dinten seorang syekh menjelaskan dhewe itu sudah qalilul adab niku. Walayahki lan ora nyeritakaken sapa muta'allim ing perkara yathaku kang guyoaken apa ma minhu saking syekh au ma utawa perkara fihi kang iku ing dalem ma badaatun utawi ngino wasu'u mukhatabatin lan olone omongan au su'u adabin utawa olone adab ya. Dan tidak boleh menceritakan sesuatu yang di situ guyokne napa nggih ya nggarai misalkan dhewe enggak ada seorang syekh terus di situ melakukan sebuah kesalahan sing temriku guyokne terus dia cerita teng wong liya niku mboten angsal, harus disimpan nggih. Jadi pokok sesuatu yang di situ saged menghina kedudukan seorang syekh itu tidak boleh teng mriku orang lain itu tahu ya. Walayat hakulan orang guyu sapa muta'allim li ghairi ajabin krana tanpa gumun. Walayat jabulan orang gumun sapa muta'allim dunas syekhi ing dalem ngarepe syekh. Fa in walaba mongko lamun ngelindih sop ing wa in walabahu mongko lamun ngelindih ing muta'allim yatabassam mongko mesem sapa muta'allim min ghairi sautin saking tanpa swara ya. Dadi ngguyu lakak-lakak niku mboten angsal teng ngajeng syekh niku. Dan apa? Kita itu hanya diizinkan tersenyum. Jadi lek ngaji teng ngajeng syekh niku namung boleh tersenyum ya. Wala ya besakulan orang ngidu sapa muta'allim. Jadi di tengah-tengah ngaji niku mboten angsal kok. Itu niku mboten angsal. Wala yata nahu lan ora dehem-dehem sapa muta'allim. Dehem niku mboten angsal. Ma amkanahu selagine kongang apa yatanah ing muta'allim. Wala yalfizu lan orang lepeh sapa muta'allim an-nukhamata ing riya. Pemeneh sampai gua riya min fihi sangking cangkeme muta'allim bal ya'khudhuha misalkan kok watuk utawa pas
sewerik ngoten itu mboten angsal langsung diidokne niku mboten angsal ya. Tapi apa? Bal ya'khudhu wa balik ngalapo sapa muta'allim ing nakhomah min fihi sangking cangkeme muta'allim bimangdilin kelawan tisu sapu tangan au tarfi saubihi utawa pucuke klambine muta'allim. Coba. Jadi lek kepengin guwak riyak pilihane gawe tisu atau sapu tangan utawa gawe sarung atau klambi. Gak entuk kok dicuh itu qalilul adab. Jan, masyaallah. Iki cara sampean iso awake dhewe iki, kula sampean iso ngamalne kabeh wah tenan dadi wali. Ya. Karena Allah tambah rene tambah merene iki adab seorang murid itu ternyata tidak mudah ternyata. Wa idza atasalan ari kalane wahing ya bersin sapa muta'allim khafadha mongko nglirihaken sapa muta'allim sautahu ing suarane muta'allim juhdahu kelawan sak kuate muta'allim. Dadi lek wahing boten malah dibuanterne tapi ditahan. Biya mriya teng mriku boten ganggu seorang syekh. Bukan hanya itu, wasatarolan nutupi sapa muta'allim wajhahu ing wajahe muta'allim. Jadi mboten malah dijebres nih, tapi ditutupi, wajahe ditutupi kalih ditahan. Ya. Binahwi mindilin kelawan sepadane sapu tangan. Wa idza tasa'aba lan ari kalane angop. Ya, angop sapa muta'allim satara mengko nutupi sapa muta'allim fahu ing cangkeme muta'allim. Lek angop bukan malah di gedhek-gedhekne mboten tapi ditutupi ya. Ba'da raddi ing dalem sakwise nolak tasa'aba juhdahu kelawan sak mampune muta'allim. Lek tasik saged diwempet lek wis gak kuat nggih wajah niku ditutupi. Wa ayyata adzabalan yen to gawe adab sapa muta'allim ma'rufaqatihi sartane pira-pira kancane muta'allim wa hadiril majlisi lan wong kang hadir ing majelis ya. Jadi napa damel adab-adab niku itu bukan hanya untuk gurunya saja, bukan hanya untuk syekhnya, tetapi juga untuk teman-temannya sing hadir teng pengajian niku. Pokok siapapun yang hadir itu kita berhak memiliki adab kepada semuanya. Fayuwakira mongko ngagungaken sapa muta'allim ashabahu ing pira-pira kancane muta'allim. Dadi kabeh dimulyakne lah. Wayah tarimula hormat sapa muta'allim kubaraahu ing pira-pira wong tuane pira-pira wong gedene wong kang luweh tuane muta'allim wa aqranahu lan pira-pira barengane muta'allim. Dadi teng sesama santri sesama murid niku saling menghormati apa malih sing luweh tuwa. Fa inna ta'adduba mangka sak temene gawe adabe muta'allim ma'ahum sartane ashabahu iku ta'addubun gawe adab li syekhi maring syekh. Karena ketika kita nggadah adab teng kanca-kancane, teng sepadane, teng kancane padha santrine, itu sama dengan beradab kepada seorang syekh. Coba. Artinya apa? Beliau sedang mengajarkan ke kita adab kuwabeh niku wau itu bukan hanya untuk seorang syekh, tetapi berlaku juga dengan siapapun yang ada di dekat kita, kanca-kancane awake dhewe. Kabeh lek iso nggih apa? Kita berusaha untuk beradab seperti yang dijelaskan oleh Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari niku. Nah, ini kan lek saged diamalne indah sekali kehidupan ini gitu. Saling menghormati, tidak ada caci maki.
anane dunya ruwet nih kan krana apa ya? Masing-masing orang itu dadi malaikat raqib atid sakniki ya. Jadi wis ngalah-ngalah intelijen wae. Sakjane cara saling menghormati ini kan indah banget toh. Dunyane niku indah. Wahtiramun lan mulyaaken li majlisihi maring majlis syekh. Wala yakhrujalan ora metu sapa muta'allim an soffin saking barisan beniyatil halaqati kelawan niat gawe kalangan bitaqaddumin kelawan maju au ta'akhurin utawa mundur. Itu tidak boleh membuat kelompok sendiri. Jadi nggih lek teng mriku satu pengajian nggih satu. Mboten sing mriki ndopok dhewe, gurune ndopok napa gurune menjelaskan sing kene nggih halaqah dhewe ngono nggih. Itu tidak boleh. Itu bagian dari qalilul adab. Ya. Wala yatakallamu lan ora guneman sapa muta'allim fi asna'i darsin ing dalem tengah-tengah dares, tengah-tengah belajar. Jadi di tengah pengajian ya tidak boleh. Wasiat tentang mereka mboten paham. Ya. Misalkan kok seorang syekh menjelaskan, kita enggak paham. Itu tidak boleh di tengah-tengah beliau menjelaskan tuh, maksudnya apa tuh kayak maksud? Itu tidak boleh. Ya. Lek bener-bener ada yang damel adab niki lho. Jadi wes paham enggak paham, ngerti enggak ngerti wes tetap mendengarkan apa yang beliau sampaikan. Ya. Wala yatakallamu fi asna'i darsin. Baru ketika dars sudah selesai, ya. Pengajian sudah selesai, sudah ditutup oleh barulah kita boleh bertanya di situ ke teman-teman yang hadir atau ke beliau secara langsung. Ya. Tapi kalau di tengah-tengah itu tidak boleh. Yes, menang. Faham boten faham niku menang. Bima kelawan perkara la ta'allaku kang berhubungan apa ma bihi kelawan darsin. Au bima utawa kelawan perkara yak ta'u kang pegot apa ma alaihi ing atase syekh bahsahu ing pembahasan syekh. Wa in asa'alan lamun gawe ala sapa ba'du talabati sebagiane pira-pira murid ala ahadin ing atase wong suwiji lam yanharhu mongko ora nyentak ing ba'du talabah sapa ghairu syekhi sak liyane syekh. Coba. Dan yang berhak ngasih tahu ketika di dalam forum itu misalkan nenek konco sing nerangne wayahe saya nerangne dhek rame dhewe. Itu yang berhak itu hanya seorang guru. Ya, kita itu diam wis, diam. Karena yang berhak itu seorang guru. Sing aja rame, aja turu, aja. Itu seorang syekh. Jadi satu komando di situ. Hanya seorang syekh yang berhak. Kita itu tugasnya adalah duduk diam mendengarkan. Illa bi isyaratihi kecuali kelawan isyarah syekh. Kecuali seorang guru itu, seorang syekh itu memberikan kewenangan kepada kita untuk memberikan nasihat kepada teman kita yang lagi rame niku. Tapi ketika tidak dapat izin ya sudah. Biar beliau saja yang mengurusi. Ya. Luar biasa nih. Insyaallah. Wa in asa'alan lan lamun gawe Allah sapa ahadun wong suwiji. Adabahu ing adabe ahad ala syekh ing atase syekh. Baru ketika kok ada salah satu murid sing teng mriku gawe wani ya. Dadi berbuat adab sing boten bener teng seorang guru, wani ning guru. Ta'ayyana mongko dadi wajib ya ala syekh ing atase syekh ta'ayyana mongko dadi wajib alal jamaati ing atase jamaah apa intiharuhu nyentak ahad waradduhu lan nolak ahad wal intisaru lan mbela lis syekhi maring guru biqadril imkani kelawan sak kadare kongang. Baru kalau di situ berkaitan dengan ya wani-wani ning guru, baru semua bertanggung jawab buat menasehati. Tetapi kalau sekedar di situ berbuat gaduh, pokok sesuatu yang bertentangan dengan adab-adab niku itu yang berhak seorang guru. Tetapi lek sing dilakoni salah sijine murid niku wani ning gurune, lah itu kewajiban semuanya. Ya.
Jadi pengecualiannya di situ. Nah. Wala yasbiqahu. Wala yasbiqahu lan orang disii sapa muta'alim ing syekh. Lan orang disii sapa muta'alim ing syekh ila syarhi mas'alatin maring jelasaken permasalahan. Au jawabi soalin utawa jawab pitakon. Illa ingkana kecuali lamun ono apa jawabi soalin iku illa biiznin kecuali kelawan izin minhu sanging syekh. Ya. Jadi tidak boleh di situ kok ora ditakoi, tidak disuruh tiba-tiba menjelaskan di tengah-tengah forum, itu tidak boleh. Ya. Jadi ketika kita ngaji bersama seorang syekh niku nggih, komandonya itu satu, beliau. Jadi ketika tidak diberikan izin untuk menjelaskan atau menjawab sebuah pertanyaan, ya diam. Misalkan kok enek salah setunggal murid sing takok, itu kan bertanyanya ke syekh. Kita tidak boleh menjawab di situ kecuali ada izin dari beliau. Ayo siapa yang bisa menjawab? Baru kita boleh menjawab. Tapi selama tidak ada izin, diam. Tidak boleh di situ kita menjawab. Apalagi menjelaskan. Itu bagian dari adab juga. Ya. Wa min ta'zimi syekh lan iku setengah saking ngagungaken syekh Allah yajlisa yen ta ora lungguh sapa muta'allim ila janibihi maring sandinge syekh, maring sandinge syekh. Wala ala musallahu lan ora lungguh ing atase nggon salate syekh, wala ala firasyi lan ing atase lemeke syekh. Coba setengah sangke ngagungne seorang guru, kita tidak duduk di tempat duduknya, kita tidak duduk di tempat sholatnya. Itu hormat teng seorang syekh, kita tidak berani di situ. Wa in amarahu lan lamun perintah ing muta'alim sapa asy-syekh bidzalika kelawan mengkono-mengkono ya jelisa, misalkan kok di situ yang nyuruh gurunya, wis kuwi panggonono tempat lungguhku misalkan. Fala yaf'alhu mangko ora agawe sapa muta'allim ing dzalik. Maka ya kita tidak melakukan itu sebagai bentuk hormat. Illa idza jazama. Pengecualiannya adalah illa idza jazama, kecuali arikalane idza mantepaken sapa syekh alaihi ngatasé muta'allim jazman kelawan mantep temenan. Ya syuku kang abot alaihi ngatasé muta'allim apa mukhalafatuhu nulayani ing ya jelisaniku. Dadi lek dipaksa gak apa-apa lungguh ning tempat dudukku, ya tidak apa-apa. Tetapi ketika di situ masih memungkinkan untuk tidak duduk di situ, ya lebih baik tidak duduk di situ. Ya. Fala ba'sa mangka ora ana bahaya iku maujud bimtisali amri kelawan manut perintah syekh fitil kalhali ing dalem mengkono-mengkono tingkah. Tsumma ya'udu nulimbali sapa muta'allim ila maring perkara yaqtadihi kang natrapi ing ma apa al adabu adab. Lah untuk selanjutnya ya ikut aturan-aturan niku wau. Ya. Allah. Waqat takallama lan teman guneman sapa annasu menungso fi ayil amraini ing dalem endi-endi perkara loro aulale utama. Rupane ayak tamida yento tetanggenan sapa muta'alim imtisalal amri ing manut perintah wasulukal adabi lan ngambah adab. Jadi para ulama tasawuf niku ya, ketika kita disuruh memilih manut perintahnya seorang guru atau ikut adab. Adab tadi kan sudah ada batasan-batasannya. Adabnya kayak ini, adabnya seperti apa. Sementara di sisi lain guru menyuruh, ya, yang di situ bisa jadi bertentangan dengan konsep adab. Nah niku sing didhisik ini sing endi? Ya. Waladzi utai pendapat
Ya tarajjahu kang unggul apa alladzi iku at-tafsilu perinci. Ternyata jawabannya ya tidak bisa langsung kudu manut perintah atau kudu melu adat, tergantung. Ya, jawabannya tergantung. Fa in jazama mongko lamun mantep sapa asy-syaikhu syekh bima kelawan perkara amarahu kang perintah sapa syekh ing ma bihi kelawan ma jazman kelawan mantep akidan kang kokoh famtisalul amri mongko utawi manut perintah iku aulale utama. Ya kalau di situ memang guru kita niku mau mantep ya, beliau itu benar-benar serius ketika menyuruh, ya kita boleh taat kepada beliau dan menyalahi aturan adab yang sudah ditetapkan. Tetapi wa illa lamun ora fa in jazama fasulukul adabi mongko utawi taat adab, ngambah adab iku aulale utama. Tapi ketika di situ kok beliau itu tidak begitu mantap, ya harus ikut adab yang ada. Li jawazi ayyak sida krana wenange yen to nejo sapa asy-syaikhu syekh idhara ihtiramihi ing lahiraken hormate muta'allim wal i'tina ilan perhatian bihi kelawan muta'allim. Fayuqabilu mongko ngimbangi sapa muta'allim huwa ya muta'allim zalika ing mengkono-mengkono izhara ihtiramihi bima kelawan perkara yajibu kang wajib apa ma min ta'zimi syekhi saking ngegungaken syekh wal adabilan gawe adab ma'ahu sartane syekh. Watasi'u utawi adab kang nomor 9 iku ayyuh sina yen to bagusi sapa muta'allim khitabahu ing omongane muta'allim ma'asy-syaikhi sartane syekh. Jadi ketika kita berbicara dengan beliau nggih memakai krama inggil. Lek Jawa niku enak, Jawa niku kan ana bahasa ngoko enek krama inggil. Ya ketika kita berbicara dengan seorang syekh ya pakai kategori tertinggi. Baru lek ngomong karo konco ya biasa. Enak lek bahasa Jawa itu kan konsepnya jelas gitu. Ketika kita berbicara dengan orang tua, Mas Yoto sampean misalkan neng omah riyen tidak tahu basa kali wong tuane. Nah, secara bertahap ketika pulang ke rumah ya sedikit demi sedikit basa. Seawal mungkin wangel, tapi nanti terbiasa ya. Terbiasa dan orang tua itu bangga. Jadi belajar basa. Nah ini bagian dari ini ayyuh sina khitabahu ma'asyekh, apalagi dengan seorang syekh ya. Jadi biqadril imkan ya. Lek saged niku basa. Bahasa Arab itu ada, makanya jenengan kalau kita membaca ya. Ulama-ulama riyen niku misalkan sampean maca Fathul Qorib di pembukaan di muqaddimah. Itu kan oleh ngelem Syekh Imam Abi Suja, pengarang kitab Takrib itu kan luar biasa. Ya. Beliau adalah seorang. Jadi diilem sih sebelum menyebutkan nama sebenarnya itu diilem sih. Nah ini kan bagian ayyusina khitabahu. Karena kepengen apa? Kepengen angsal ridhone gurune niku. Ya. Jadi ya itu bagian dari adab. Dan zaman sekarang awake dhewe niku wis mulai angel golek sing model-model ngoten niku angel. Awake dhewe kan lek maca kitab Adabul Alim wal Muta'allim kan kayak belajar sesuatu dari dunia lain gitu. Karena apa? Karena fakta di masyarakat, fakta ketika gak usah ado-ado ning njaba lah, dhewe santri ya wis. Ndelok ternyata jauh sekali gitu loh. Lah ini kan tugasnya inggih tugas kula, tugas jenengan sing tumut ngaji. Untuk apa? Biar biar konsep-konsep ini gak ono ning awang-awang gitu. Biar membumi lagi. Berarti kan zaman dulu itu santri kan sampai koyok ngene ngoten. Adabe teng guru niku sampai luar biasa gitu. Nah, sementara ini kan konsepnya seperti berbalik dengan fakta yang ada sekarang gitu. Nah ini tugas awake dhewe piye amriye sesuatu ini bukan lagi hanya ada di dalam kitab, tapi sedikit demi sedikit niku mulai kita terapkan di dunia nyata. Ya.
ben gak ndang kiamat ya. Iki kan ben kiamate rada ditunda kali Gusti Allah. Karena sik akeh wong duwe adab. Lah wis kabeh gak duwe adab bar dunyane wis. Ya. Wala yaqulu mongko ora ngucap sapa muta'allim 5. Ing lafat 5. Nah, coba. Awake dhewe tengah ngajenge Syekh niku mboten angsal kok umur 5. Napa to jenengan nglakoni? Iku enggak boleh itu 5. Awake tekok 5. Karena apa? Karena apa? Napa kok jenengan itu tidak. Lah ini kan cara dalil kan baliknya seperti Sayyidina Musa kali Sayyidina Khidir kan. Ya. Jadi adabnya itu sampai ngoten niku lho. Coba. Masyaallah. Wala musallima lan ora terima sapa ingsun. Allah. Jadi kita tidak boleh kok di situ misalkan beliau menjelaskan, seorang syekh menjelaskan terus interupsi. Saya tidak setuju dengan penjelasan. Loh itu nggak boleh. Ini coba tambah apa, tambah dur tambah apa tuh? Nah ini nanti kan kembalinya ke konsep tadi. Kalau di situ beliau mengizinkan baru boleh. Tapi kalau tidak ada izin, sejak awal beliau tidak memberikan pintu untuk kita itu bertanya, interupsi, ya sudah diam. Tapi kalau beliau memberikan izin, nanti kalau saya menjelaskan silakan interupsi. Lah ini kan tadi kembalinya ke konsep tadi kan, mana yang didahulukan, imtisalul amri sama adab. Lah ini kan konsepnya konsep adab. Jadi kita tidak boleh bertanya kenapa saya interupsi, itu tidak boleh tanpa seizin beliau. Ya. Walaman lan ora ngucap sapa muta'allim man utawi sapa iku naqala nukil sapa man hadza ing ikilah perkara. Ya Syekh, jenengan bicara seperti itu mana dalilnya? Wah, iku wis gak duwe adab blas iku wis. Ya. Coba man naqala hadza. Berarti moro-moro nek saya menjelaskan dalile pundi? Wis kena adabe suul adab nunjuk. Nomor loro suul adab dalilnya mana? Jadi dalilnya mana itu loh suul adab coba. Enak saya menjelaskan ada moro dalile pundi? Itu suul adab pisan. Kayak itu kelakuane saya. Ya kelakuane dhewe lah. Ya. Wala aina maudhi'uhu, wala aina iku ing dalem endi maudhi'uhu ta panggonane hadza. Niku kitabe pundi? Halaman pinten? Wes suul adab niku. Ya. Wasibadzalik lan sepadane mengkono-mengkono niku 5 wala salima ila akhirih ini. Jadi tidak boleh sudah. Pokok diam. Faham gak faham, ngerti gak ngerti, menang. Sampai beliau memberikan izin buat kita untuk bertanya, untuk interupsi, ya, untuk menjelaskan. Tapi kalau tidak ada izin di situ, diam. Ya. Fa in arada mengko lamun ngersakaken ngarepaken sapa muta'allim istifadatahu ing amre faedah saking ing amre faedah ing syekh. Alat tofa mengko ngalusaken sapa muta'allim fil wusuli ing dalem tumeka ila zalika maring mengkono-mengkono istifadah. Summa huwa nuli utawi muta'allim fi majlisin akhir ing dalem majelis kang liya aula iku luwih utama ala sabilil istifadati ngatasi dalan amri faedah. Wa idza dzakara lan arikalane nyebutaken sapa syekhus syai'an ing sesuatu fala yaqulu mengko aja ngucap sapa muta'allim hakadza kulta. Hadza ing kaya mengkene kulta dawuh sinten tuan. Au khotorota kemrentek apa hadza limaring ingsun au kadza utawa kaya mengkene kala ngucap sapa fulanun fulan. Ya, ini fakta ini, ya. Ketika seorang guru menjelaskan, kita itu tidak boleh moro-moro misalkan ini kasus misalkan. Jenengan sowan teng daleme syekh, seorang kiai, seorang ulama. Tiba-tiba beliau menjelaskan sesuatu. Moro-moro ada nyeltuk. Napa ingkang sing jenengan dahune kok kaya sing dijelasne Pak Yai kae to. Itu suul adab itu. Coba.
Jadi au kaza qala fulan. Sing jenengan jelasne kok koyo sing jelasne Pak. Lho itu soal adab wis meneng gak usah wis. Atau sampean sing jenengan jelasne niku sami kalih sing kula kerentekne. Oh itu soal adab itu. Tidak boleh itu. Ya. Oh wis meneng selamat malahan. Semeneng ya wis nggih. Nggih, ngoten mawon, Pun. Ini tidak boleh kita itu. Wah, yang jenengan jelaskan itu sudah saya pikirkan. Wah, itu soal adab iku wis. Jadi tidak boleh. Masih tahu dhewe wis ngerti, wis tahu krungu sampai ping 1000 misalnya. Itu loh suruh diam coba. Jadi misalkan ya, beliau menjelaskan tentang Fatihah. Ada kan Fatihah kan ya wis krungu wis bolak-balik ning ndi ngono iku lah. Itu walaupun kita mendengar sampai 1000 kali dan kita mendengarkan lagi yang ke 1001, maka cara kita mendengarkan itu seperti mendengar yang pertama kali. Adabe niku sampai kados ngoten niku. Baru awake dhewe iku dijenengi murid temenan. Tapi lek awake dhewe niku sik ngrungokne ping 3 wis saya pernah mendengar ini. Nah, itu wis soal adab. Kecoret awake dhewe iki cara ibarat wis kecoret dari konsepnya Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari. Ya. Wis tercoret ya. Ya, tambah wangel iki. Tambah abot tambah angel. Ya. Iki sik urung enek separo nih. Insyaallah. Wa kadzalan iku kaya mengkono-mengkono. Fala yaqulu la yaqulu aja ngucap sapa muta'allim qala. Ya. Qala ngucap sapa fulan bi khilafi qaulika kelawan nulayani dawuh tuan. Apalagi ini lebih fatal lagi ya, lebih fatal lagi kita ngaji di depan seorang syekh moro-moro protes, menurut syekh ini tidak demikian, jenengan niku salah, wes coret langsung gitu. Soal adab iki kelakuane wong Wahabi. ya termasuk ini kan fakta, termasuk ya ngomongnya dhewe khususnya. Tapi kan kalau kita melihat fakta ini, wah banyak ternyata fakta-fakta yang bertentangan dengan adab. Itu kan pelajaran buat kita. Aja sampai dhewe masuk kategori ini. Jadi tidak boleh. Walaupun kita tidak cocok, nggih. Misalkan kita sudah punya dalil sendiri yang lebih sahih, lalu beliau menjelaskan itu dan tidak sesuai dengan apa yang kita yakini, ya meneng ae. Bisa jadi memang beliau punya dalil yang lain gitu kan. Apalagi berkaitan dengan ilmu fikih. Fikih itu tidak hitam putih. Tidak muslim kafir, itu fikih tidak seperti itu. Fikih itu warna-warni ya. Ketika Imam Syafi'i tidak membolehkan, bisa jadi Imam Malik membolehkan. Bisa jadi Imam Hanafi niku mubah. Bisa jadi yang lain makruh. Artinya fikih itu kayak pelangi gitu loh. Tidak hitam putih, gak kunut langsung kafir, tidak seperti itu. Gak jenggoten kafir, tidak seperti itu. Loh iki urusannya fikih, Pak. Urusannya fikih. Gak nggawe jubah, kaosan terus gak muslim ya. Tidak sunnah ya. Ini ulama bid'ah, ini ulama sunnah. Penak era mengarani urusan fikih kok. Ya. Urusan fikih. Urusan tauhid saja kalau kita membahas seperti malam kemis dek wingian urusan tauhid mawon loh. Ulama-ulama dhewe niku Mbah Hasyim Asy'ari niku rahmati luar biasa kan seperti itu kan. Apalagi dalam urusan fikih kan gitu. Ya. Jadi tidak boleh kita itu walaupun kita itu punya dalil sendiri. Wah, sing jenengan sampai niku mboten dalile niku mboten bener. Itu wis soal adab iki wis. Gugur cara dhewe niku sak pinter-pintere iku wis nilainya 0 pisan ya. Karena adab itu sama dengan itu tadi, walaupun ilmu kita itu jumlahnya 1000, lek adabnya 0 ya 1000 kali 0 sama dengan 0. Tapi lek dhewe niku sik duwe adab ra ketang sitok, ya minimal lah 100 kali 1 kan gitu kan. Apalagi adab kita lebih dari itu ya. Karena ya seperti Sayyidina Ibnul Mubarak sing awal-awal riyen niku lho. Nahnu qalilin minal adab ahtaj. Kami ini ya, orang-orang tabi'in dulu, ulama-ulama salaf itu lebih membutuhkan dua ini adab rakitang sidik daripada akeh ilmu. Nah,
Nah ini kan terbalik dengan fakta sekarang ini kan. Orang berlomba-lomba mencari ilmu, berlomba-lomba sekolah. Tetapi tidak ada yang di situ mengajarkan berlomba-lomba duweni adab. Itu kan hampir tidak ada gitu loh. Gitu. Hampir tidak ada gitu. Nah ini kan pepeling damel dhewe. Wis luwih apik aku bodoh ya goblok sak goblok-gobloke tapi duweni adab. Itu lebih baik daripada dikai ilmu rodok pinter akhirnya adabe ilang. Ya. Nah, itu prinsipnya wong dhisik niku. Nahnu ila qalilin minal ilmi ya, nahnu ila qalilin minal adab ahwaj min kasirin ilal ilmi ya. Wis luwih apik ra patek pinter tapi adabe luar biasa. Ya. Au hadza utawa ikilah kauliku ghairu sahihin ora sah. Ya, misalkan seorang syekh menjelaskan hubbul watan minal iman. Syekh interupsi itu bukan hadis itu. Wes gugur wes anti adab wes. Langsung nol wes. Ya, masih profesor doktor nol ya. Gak anti adab. Ya. Pokoknya yang diprotes Imam Ghazali ya. Wah, Imam Ghazali loh Hujjatul Islamnya loh saya diprotes. Ya. Wa nahwa dzalika lan sepadane mengkono-mengkono mazkur. Wa idza marralan arikalane liwat sapa asy-syekh ala qaulin ing atase qaul au dalilin. Utawa dalil walam yadhar lan ora mertelaaken lan ora pertelo apa qaul au dalil au ala khilafi shawabin utawa ing atase nulayani bener li ghaflatin krana lali au kusurin utawa pepeko nazara mongko ningali ya. Sapa muta'allim fi tilkal hali ing dalem mengkono-mengkono tingkah. Coba. Wah, ini adab tingkat tinggi. Seandainya seorang syekh menjelaskan ataupun menyebutkan sebuah dalil dan di situ awake dhewe ngerti lah iku salah. Iku lho kayak untuk protes coba. Awake dhewe iku ngerti, wis ngerti wis. Ya, bisa jadi karena beliau lupa misalkan atau memang kusur gitu. Ya ngerti lah dhewe iku salah. Itu tidak boleh gitu. Tetap kudu hormat. Ya. Lah ini kembalinya kemana? Lagi-lagi seperti ketika kejadian Sayyidina Musa bersama Sayyidina Khidir. Pada waktu itu Sayyidina itu membunuh anak kecil kan. Lah saiki sampean goleki wis. Kita cari coba. Syariat endi sing entukne mateni arek cilik tanpa dosa? Tidak ada satupun syariat agama masih atau agama langit ataupun agama bumi yang membolehkan anak kecil dibunuh tanpa dosa. Ngono ae lho gak entuk protes Sayyidina Musa coba. Lah iku lho lek awake dhewe iso sampai derajat sampai ngono iku lulus adabe. Oh abot coba. Lah kita mundur sama Allah abot. Jadi enak seorang guru menjelaskan kok di situ kan ya namanya kadang kan yo ngetes tuh gurune awake dhewe niku. Ngetes sepiro awake dhewe iku hormate ning guru sepiro. Kadang dites itu. Nah itu tetap tidak boleh gitu. Bahkan apa di sini? Fala yughayyir mongko aja merubah sapa muta'allim wajhahu ing wajah muta'allim. Coba. Wajah kita itu tidak boleh berubah. Ya. Jadi misalkan seorang guru niku wau menjelaskan kok salah, awake itu nggak boleh itu mengernyitkan dai seakan-akan protes itu nggak boleh. Mengernyitkan dai gitu loh, gak ente apa meneh protes kan gitu. Yughayyir wajhahu itu loh nggak boleh. Ya. Jadi wajahnya tiba-tiba sing awale niku fokus moro-moro menjelaskan salah. Lah, itu loh nggak boleh, apalagi protes. Au ainahu tau peningale muta'allim. Masyaallah. Wabot ya. Bal ya'khudhuhu balik ngalap sapa muta'allim ing Syekh Bisrin kelawan ajere wajah zahirin kang pertelo. Jadi ya tetap fokus seperti sedia kala. Tetap memperhatikan apa yang beliau jelaskan. Fa innal ismata mongko sak temene karksa saking kesalahan
fil basyari ing dalem menungso iku laisat ora ana apa ismah illa lil anbiya kecuali maring para nabi. Nah, awake dhewe dalile niki piye-piye gurune awake dhewe niku menungso. Sing jenenge menungso itu ya pasti ada celah untuk berbuat salah. Ya. Beliau itu bukan seorang nabi, bukan seorang rasul. Lek nabi kali rasul mboten enten salah, pasti benar. Yang disampaikan oleh Kanjeng Nabi, para nabi itu pasti tidak ada yang tidak benar, mboten enten. Tapi kalau seorang guru ada kemungkinan salah. Nah di titik itulah kita bisa hormat. Lek awake dhewe saged hormat walaupun beliau berbuat salah, ya lulus adabe dhewe niku. Biasanya kan kita itu bisa hormat ketika lek wis lempeng tok. Ya. Nah. Shalawatullahi utawi rahmati Gusti Allah, salamulan salami Gusti Allah iku alaihi muga tetep ing atase anbiya ajmaina hale sakabehane wal asyiru utawi adab kang nomor 10. Adab ke-10. Iku idza sami'a rikalane ngrungu sapa muta'allim asy-syekha ing syekh yadhkuru hale nuturaken sapa syekh hakaman ing pira-pira hukum fi mas'alatin ing dalam permasalahan au faidatan utawa faidah au yahki utawa cerita sapa syekh hikayatan ing cerita au yung sidu utawa nembangaken sapa syekh syi'ron ing syair. Jadi ketika seorang guru itu menjelaskan hukum-hukum, faedah, bahkan insyad, ya bernyanyi, ya menyenandungkan syair. Wa huwa hale utawi muta'allim iku yahfazu apal sapa muta'allim zalika ing mengkono-mengkono hakaman fi mas'alatin au faidatan. Padahal sakjane si murid niku wis apal, ya. Sampean misalkan neng Alfiyah saking semangate tiap tahun sampean gak gelem munggah. Nanti Alfiyah sampai ngelontok sampai jerone. Itu ya tetap ya, walaupun wis wapal tetap mendengarkannya itu seperti mendengarkan pertama kali. Ya ini aswa mongko nengklengaken sapa muta'allim iswa mustafidin kelawan nengklengakene wong kang ngalap faedah lahu maring zalik. Ilhali ing dalem saknalika. Muta'attisin tur wong kang ngelak ilahi maring zalik. Farahin tur bungah-bungah bihi kelawan zalik lam yas ka'annahu kaya-kaya sak temene muta'allim iku lam yasma'hu orang ngrungu sapa muta'allim ing zalik qattu babar pisan. Walaupun kita itu mendengarkan sampai apal ngetepal, tetap oleh nengkleng nih, oleh memperhatikan tuh ya seperti kita baru pertama kali. Jadi padahal saja nih wis apal, wis ngerti. Ya. Misalkan ngaji kitab niki wis bolak-balik. Tapi ketika di situ mengaji terus-menerus, itu ya seakan-akan ngaji pertama dalam ya seperti penjelasan kemarin lah. Kita itu memposisikan di hadapan beliau itu ya gelas kosong sudah. Jadi apapun pengetahuan kita, apapun ilmu kita, apapun yang kita ketahui, sudah kita taruh dulu sudah. Dilebokne ning lemari sik. Kita berhadapan dengan beliau dalam kondisi gelas kosong, siap menerima ilmu yang beliau berikan. Karena napa? Kaya awake dhewe mangan sego iku lho. Awake dhewe kan ya mangan sego bendine ya sego kan ngoten niku to. Tetapi apa? Sensasi makan sekarang dengan makan besok itu kan berbeda sensasinya. Iya kan? Rasa masih padha segone. Padha kopi ini lah tiap awake dhewe ngaji kan ngombe kopi. Podo-podo kopi, tapi kan sensasinya itu beda kan. Ilmu itu juga seperti itu. Ilmu itu dengan ilmu yang sama, kitab yang sama, guru yang sama. Tapi penjelasan sekarang dengan penjelasan besoknya itu pasti berbeda. Masih atau lafate podo. Karena apa? Sensasinya itu berbeda gitu. Kayak awake dhewe ngopi, kayak dhewe mangan gitu. Karena ilmu itu kan hidaul akli kan. Ilmu ini kan makanan akal kita. Nah kalau di situ ditambahi adab, ditambahi zikir, lah nanti makanan menjadi makanan roh. Jadi bertahap itu. Lah lek gak ono adab ya wis dadi panganane akal tok. Akhirnya namung ning akal tok. Ya. Di
Qala dawuh sinten Atok Sayyidina Atok radhiyallahu anhu ini sak temene ingsun niku la asma'u. Nyekti ngrungokaken sapa ingsun al hadisa ing ilmu hadis minar rajuli saking wong lanang. Dawuh Sayyidina Atok, saya mendengarkan hadis dari seorang laki-laki. Wa ana hali utawi ingsun niku a'lamu luwih ngaweruhi bi kelawan hadis minu saking rajul. Padahal saya lebih tahu maksud dari hadis itu. Fa'urihi mongko ngatonaken sapa ingsun ing rajul min nafsi saking awak ingsun anni sak temene ingsun iku la usinu. Ora bagusi sapa ingsun minhu saking hadis syai'an ing suwi-suwi. Coba. Sayyidina Atok itu ahli hadis. Tetapi ketika beliau mendengarkan satu hadis dari seseorang, padahal beliau itu wis wapal ngerti, tapi ketika ada seseorang menjelaskan hadis, oh ngoten ta. Oh nggih. Padahal sakjane luwih ngerti beliau itu, tapi saking hormatnya gitu loh. Jadi beliau itu masih wis krungu bolak-balik ngoten. Oh, jadi koyo gak ngerti blas ngono. Padahal beliau lebih alim daripada orang yang menjelaskan itu. Wa anulan saking Sayyidina Atok qala dawuh sinten Sayyidina Atok inna ba'da syubban sak temene sebagiane pira-pira pemuda iku la tahaddatsu nyekti padha omong-omongan sapa syubban bi hadisin kelawan hadis astami mongko ngrungokaken sapa ingsun lahu maring hadis kaani kaya-kaya sak temene ingsun iku lam asma'hu orang ngrungokaken sapa ingsun ing hadis. Walaqad sami'tu lan nyekti teman ngrungu sapa ingsun ing hadis qabla ayyulada ing dalem sadurunge yen to den lahiraken sapa Subban. Masyaallah. Jadi beliau moro-moro ikut di halakohnya seorang pemuda. Jadi arek enom kabeh ning ngono. Lagi membahas hadis. Padahal beliau wis bener paham. Ya, tapi seakan-akan dadi ngrungokne terus. Seakan-akan beliau lam asma'hu, coba. Lam itu kan belum. Seakan-akan beliau itu tidak tahu sama sekali. Padahal nopo? Padahal beliau itu sudah tahu hadis itu sebelum semuanya orang ini lahir. Jadi saat durunge arek-arek lahir itu beliau wis ngerti wis apal. Tapi saking hormate beliau niku teng ilmu. Jadi wis koyo paling goblok to mriku. Coba, masyaallah. Luar biasa ini. Wah ya semasar ini keindahan sajane cara nopo teori-teori niki bisa kita terapkan di dunia nyata niku indah banget. Indah sekali hidup ini. Fa in sa'alahu mongko lamun takon ing muta'alim sapa asy-syekh inda syuru'i ing dalem sadurunge tandang fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono niku wau ishoan mustafidin. Jadi masih apal tetap koyo gak tau krungu blas lah. Baris ketiga wal asyiru niku. Sapa asy-syekh indah hifdi ing dalem nalikane apale muta'alim fala yujibu mongko aja jawab sapa muta'alim bina'am kelawan na'am lima krana perkara fi ing dalem na'am nyatane minal istighnai saking semukih anis syekhi saking Syafi'i ing dalem zalik. Nah, tetapi di situ ketika seorang syekh bertanya, ya ojo gur jawab nggih, tapi jelaskan, ojo gur nggih tok. Jadi ketika kita ditanya oleh seorang syekh jangan menjawab hanya na'am. Itu qalilul adab pisan. Ya, jadi gur jawab nggih itu jadi harus dijelaskan. Misalkan ditanya sebuah ilmu, apa maksud dari bait ini? Ya jelaskan, bukan hanya nggih. Lha iku qalilul adab pisan. Jadi ketika ditanya ya harus berani menjelaskan itu. Ya. Angel tenan. Ini adab tingkat tinggi. Makanya niki lek dibalik ning konsep awal kemarin itu iki adabe murid wali ya iki. Ya. Karena sing ngajari wali gitu. Nah, wis Hadratus Syekh Asy'ari kan wali. Lah dhewe pengen dadi murid wali. Ya kudu nglakoni iki sik lek wis lulus pantes dadi murid wali. Ya. Lek gur dadi murid wali murid ya gampang ya. Karena iki wali sing wali-wali bener-bener waline Gusti Allah ya gak gampang. Tapi bukan berarti tidak bisa. Wala yakulan orang ucap sapa muta'alim la boten ya. Tidak boleh bilang tidak.
lima krana perkara fihi ing dalem lafat lanyatane minal kadzibi goroh bal yaqulu balik ngucap sapa muta'allim uhibbu demen sapa ingsun an asma'ahu yen ta ngrungokaken sapa ingsun ing dalik minas syekh sang syekh au ayastafida an astafida yen ta ngalap faedah sapa ingsun ing dalik minu sanging syekh. Masyaallah. Wal hadi asyara wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.